Utawa ngene hen contoh wedokan. Sri ku wayu banget. Wayu banget. Kompetisi Ruhin mbek Mustofa, terus kena Ruhin. Bareng kena Ruhin, Ruhin tahu diri, Kang tak golekno bojo iki. Ya misale ra ayune ra kelas 9 ya kelas 8 lah, Kang. Pokoke tak golekno. Moh. Stake dhuwit Kang 100 juta kanggo golek bojo sing ayu kok bojoku. Moh. Bareng ngono krungu kabar Sri iki minggat. Jok pekat, weplok. Yo to. Le ora antu kok. Ora siap dong, pokoknya seneng, sebenernya kena kena. Paham? Ngomong kasut ini ada orang aneh. Paham? Nah itu ora perilakune wong mok. Ngomong jugeman kasut. Ora di status, berarti kita berstatus ganda. Wah, mereka ora mungkin iman kok kumpul. Dalam bab medit Nabi ya sering ngendikan itu. La yastamu imanu abdin wa syukura ono kau umatku sing lomo kok apa sing iman kok duwe medhit. Mergo la yastami ujare Nabi ora iso kumpul medhit ambek apa. Iman. Tapi umat Nabi sing medhit akeh to. Ya akeh. Tetep iman to ora? Ya tetep. Iman yo jalan medhite. Jalan. Iman yo jalan hasute. Jalan. Kayak kowe mau nangis istighfar bengi yo jalan, jilalatan delok wong wedok yo jalan. Wis pokoke umat Nabi zaman akhir jos tenan. Jos. Nah, iku mlebu ayat wa akharuna atarafu bi dzunubihim khalatu amalan sholihau wa akhara sayyi'a. So umatku sing zaman akhir iku kelakuane ya saleh tapi bersamaan dengan itu ya kelakuane elek. Moro masjid tapi katokan cekak nggowo ruko. Padahal wong moro masjid itu dosane ceblok. Tapi wong buka aurat itu dosane tambah. Wong ngel-ngelo malaikat. Kombinasi kok ngono iku ora ya ngel-ngelo malaikat. Wong kota-kota lho jeneng Jakarta ora ngenyek wong Yogyakarta Jakarta katokan sota. Budaya ayu nek sing elek ora masalah, Mus. Ayu wis wante gak jilbaban. Iku mau katokan seprapat, Mus. Wonge wayu mara masjid go ruko. Iwak ngel-ngel malaikat. Karena secara konstitusi wong sing mara masjid sejangkah dari itu nyeblokno dosa. Wong sing buka aurat iku ngajak mara neraka. Tapi iki mara masjid. Karena nek mara niklab malaikate sesuai konstitusi. Ini ndak. Oh, iku cara malaikat ning donya iku mesti minta fatwa MA. Ini angel mutusno iki. Apa difonis dosa iku mara masjid, difonis ganjaran buka aurat. Kowe mung dadi malaikat ya aku takok. Yo profesional, mulane pangeran iku pinter, mulane nggae malaikat loro, ana rakib, ana atid. Perkarane ben profesional. Maling nak cocokkan ya. Pokoknya tulis ke wak malaikat apik tulis wae mara masjid. Lah aku malaikat telek buka aurat. Catatane kira-kira profesional ya. Nah, malaikat kan loro to ben dadi nyatete apa? Cara iku malaikat sitok bingung. Lah wong mukmin zaman akhir kelakuane kan ngono kabeh. Yo kiai tapi khasute ra karuan. Ya imam masjid tapi nak kegusur ya ngremeng ten. Piye iki? Ya wis akhire malaikat profesional ae. Tapi zaman akhir wong meh ngono kabeh wa akharuna atarafu bi dzunubihim rata-rata kholatu amalan sholihau wa akharu saya. Jadi saiki wong sing seneng wali ziarah terus. Kuwi iku ya saenake. Wong digerakno ziarah tapi diitung margin laba. Mbok gedingi. Nyatane nyari atma wong seneng wali, mbok senengi. Kok dadi profesi, susu kok tiap tahun, kok keseringan, jek sering ngadakno kok hidupnya lebih baik. Wis kok wis anak contoh ziarah wali songo kurang seru, contoh biru. Ojo terus ngomong ngasut. Berangkat umroh sowan Nabi, orang Islam kok gak sowan Nabi. Harus sowan Nabi. Maksudnya ben daftar ning biro ne terus mrene. Nggih kula sowan tapi mboten liwat biro jenengan wasem. Sekarang dia memotivasi orang sowan Nabi apa plus ke bironya dia? Kalau motivasinya untuk sowan Nabi saja, ke biro siapa saja kan dekne ramang mangkel. Mbok gedingi wong gaji muda umroh mergo ana biro. Kowe yo keliru gedingi biro, kula lah nggih seneng. Piye-piye wong gampang umroh barokah biro. Tapi terus Bu Arani, Al-Fatihah ila kulli biro se-Indonesia. Karena mereka orang yang memudahkan umroh, mereka orang yang mensyariatkan umroh. Mereka itu nyari atno golek duwe, orang kok nyari atno umroh.
Cara kowe umroh tok gak liwat biro mereka ya grem. Angel gak ngadepi manusa. Lah kabeh zaman akhiru ik tarofu wa akharuna tarofu bidzunubi. Sing penting nek dosa iku ngaku, piye-piye kita ya dosa tenan. Tapi syaratnya dari pangeran, dawuh pangeran ngaku. Iktiraf maknane apa? Mulane kita nak ndonga dimulai robbana zalamna anfusana. Dawuh ulama-ulama, kowe nak ndonga iku qadimil faqra wal faqa. Kowe nak ape ndonga ngakoni nak kowe iku lemah sekali. Sehingga kabeh donga diwarahino Nabi nggih. Jong kowe nak ndonga kawiti ngaku nak kowe iku ora bener robbana zalamna anfusana. Aja kok ujug-ujug ndonga yo sepuro. Kon ngaku sik ben tawadhu. Iku disebut wa akharuna tarofu bidzunubihim. Banyak dari sekian umatku itu yang iktarofu bidzunubihim, kalau dosa yang mengaku dosa. Terus kelakuane kholatu amalan sholihau wa akharuna apa? Saya. Lah nek gelem nglakoni dosa tapi ngaku campur bawur yo apik yo elek insyaallah asawahu ayatu banapa ali asawahu ayafan gitu. Wa akharuna adarofu bidzunubihim wa kholatu amalan sholihau wa akharu saya. Terus asawahu asa itu maknanya apa? Menawa-menawa. Iso wae Allah itu memberi tobat mereka atau Allah nyepuro mereka. Nah, menawa itu ya ora mesti iya, karena kadang sisi napa? Sisi napa? Baiknya itu kalah dengan sisi buruknya. Mulane mau disebut asa. Asa itu nak menawa. Napa? Nak menawa. Tapi sing penting syaratnya itu napa? Iktarofu bidunubihim. Nak salah itu ngerosok apa? Salah. Nah problemnya orang ujub itu orang yang gak pernah ngerasa salah. Paham ya? Jadi ilang-ilangnya. Terus pokoknya itu ilang-ilangnya. Pokoknya zaman akhir kita ya duwe iman, duwe hasud, ya duwe tawaduk, ya duwe takab. Pokoknya zaman akhir orang itu begitu.